Matur sembah nuwun. Iya. Mandeg dhisik ya, Nak. Iya. Ora ketang sedhela awak dhewe ngaturake apa wigatine dene sowan ana ing SD Kanisius Sengkan kene. Iya. Acarane Mengeti ulang tahun emas 50 tahun SD Kanisius Sengkan. oh ngono Ya, ingkang nalika semana SD Kanisius Sengkan Condong Catur Depok Sleman iki madeg rikala tanggal 4 Januari 1970. Mula hitunganing taun saiki wis ganep 50 taun nggone madeg minangka dadi pasinaoning para siswa-siswa. Iya. Ambal warsa ingkang kaping 50 kanthi tema Apa temane? sangsaya ngrembaka migunani bangsa. Ki apik nok temane iki sangsaya ngrembaka migunani bangsa. Dadi siswa-siswa ingkang metu saka SD Kanisius iki besok bakal iso migunani tumraping bangsane awake dhewe. Iya. Atur panuwun katur panjenengane Bapak Haye Aji Wulantara SHM Hum Kepala Dinas Kebudayaan Sleman, Bapak Abu Bakar Esos MSI Camat Depok. Iya. Bapak Reno Chandra Sangaji SIP Kepala Desa Condong Catur. Oh iya. Yayasan Kanisius Cabang Ngayogyakarta, Komite SD Kanisius Sengkan, sedaya warga RW 59 Sengkan Condong Catur Depok Sleman, sedaya donatur ingkang boten saged kula sebat mbaka setunggal. Tiang sepuh murid ingkang migatosaken ing pamulangan SD Kanisius Sengkan. Iya. Matur sembah nuwun ya, Mak. Iya. Paraga ingkang ngayahi karya dados panitia, guru lan sedaya karyawan SD Kanisius Sengkan, 2 komite sekolah, 3 tokoh masyarakat. Atur panuwun uga dumateng panjenenganing kepala sekolah SD Sengkan, Iya. Ibu M Sri Wartini. Iya. Kaget aku, tak kira kepala sekolah iki rek maneh disemir. Iya. Jebulno pancen ya ngono kuwi, Nok. Iya. Aku cita-citaku upama tuwa ya kepengin ngono kuwi lho, Nok. Iya. Rambute putih kabeh ning ora rontok, Ah iya. malah ketok wangun kaya cah nom. Iya. Matur sembah nuwun. Iya, Ibu Kepala Sekolah. Ibu Sri Wartini, Ketua Panitia Bapak FA Triwusono SPD. Matur sembah nuwun ya, Mak. Ya, iki sawijining kanugrahan tumrap awake dhewe, merga kanthi cara kaya mengkene iki SD Kanisius Sengkan ya kuwi memperkenalkan wayang karo para anak-anak didike siswa-siswane. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Merga siswa-siswa SD iki biasane sing dingerteni wayang-wayang sing pancen ya sing apa populer kaya Petruk, Gareng, Bagong lan sak piturute. Ning nek diduki wayangan liyane ku wayang liyane kuwi padha ora ngerti. Mula bengi iki kanthi srana sinambi ulang tahun 50 tahun SD Kanisius Sengkan, awak dhewe uga memperkenalkan lakon wayang sarta gelaring pergelaran wayang marang para siswa-siswa SD no. Ya, gajeke saiki wis akeh cah cilik-cilik sing padha seneng karo wayang. Cah cilik-cilik sing padha tresna karo wayang. Nyatane aku akeh wis padha didesak karo wong-wong tuwa kon buka sanggar. Mergo do kepengin sinau karo awake dhewe. Sesuk mangsa kala nek wis rada suda ayane ya mesti awak dhewe bakal golek srana buka sanggar nularke ngelmu awake dhewe kagem para bocah-bocah sing bakal nyambung marang seni kabudayan wayang iki ya Nok. Ya pancen ya kudu ngono ya Mak. Iya. Kespisan meneh awak dhewe ngaturake panuwun dening SD Kanisius Sengkan wis kepareng ya kuwi nimbali karo awake dhewe sak rombongan. Ya ngono. Lan uga iki ana tata cara ya kuwi tasakuran peletakan batu pertama kagem kelas sing bakal dibangun ning SD Kanisius Sengkan kene. Papane menyang endi? Ya pamane menyang panggung sing dinggone awake dhewe iki. Ngisore wis dipeletakan batu pertama lan sesuk bakal dibangun ya kuwi wujuding ruang kelas. Oh, ngono ya Mak. Iya. Dadi sesuk nek wayangan wis repot golek nggon iki Nok. Iya. Ya wis ora apa-apa. Ning iso ning pendopo tengah kuwi ya ora apa-apa. Ya pancen bener ngono. Iya, ya tak jaluk pancen kaya ngono. Ya. Matur sembah nuwun. Kacarita SD iki luar biasa no. Luar biasane dingendikake karo bapak sing paring dawuh mau meh wae ditutup saka Yayasan Kanisius sekitar tahun 2000-an. Ya, Mergo siswane ora ana utawa saya sithik. Ning terus dianake ekstrakurikuler ya kuwi
pelajaran tambahan. Ya, ana werna-werna, ana band, ana gitar, ana piano. Ning eloke sing do ditresnani dening bocah-bocah mau malah seni kabudayan Jawa, kaya ta karawitan, kaya ta dongeng bocah lan sak piturute satemah dadi sarana ngrembakane SD Kanisya Sengkan kene. Oh iya. Iya ya Mak, ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iki trontong-trontong pepadang tumraping awake dhewe nggone Gulawentah kawan seni lan budaya wis ditulat karo bocah-bocah SD, tegese seni budayane awake dhewe ora bakal ilang, tetep bakal ngrembaka lan awake dhewe ngatur panuwun tanpa pepindhan kelawan SD Kanisya Sengkan ingkang wis Gulawentah kalan putra-putrine siswa nggilut marang kabudayan terutama kabudayan Jawa seni karawitan lan sak panunggalane ya no. Ya matur sembah nuwun. Iso ngaremake asmaning Kabupaten Sleman iso tinggo lombane endi-endi lan sak piturute. Ya pancen bener ngono ya. Iya. Mula awake dhewe kudu ngati-ati nglimbuk cangik ning jaba karo nglimbuk cangik ning nggon pamulangan ngene iki ora waton nyelekop. Ya. Kudu diatur mergo iki ditulat karo bocah-bocah cilik-cilik. Ya. Ditulat karo bocah-bocah SD. Ngono ya, Mak. Iya. Mergo dadi guru ki paling angel siji guru TK, loro guru SD. Kok paling angel? Paling angel ya dadi dosen. Nek dadi dosen ki sing diulang wonge wis ngerti, wonge wis dewasa. Wonge wis iso mikir, wong kuliah ki wonge wis iso mikir dadi mingkari ngekeki ngelmu tok. Ning nek TK utawa SD ki dadak Gulawentah tata krama, carane nyandang sing apik, carane menyapa guru sing becik, carane lungguh sing sopan, carane tata krama sing sopan, ngucapake hormat sing sopan, kuwi angele guru SD nang kono kuwi no. Iya. Pancen bener ya, mula ora aneh nek guru kuwi nganti didadekke sebutan ya kuwi pahlawan tanpa tanda jasa. Ya, nuwun sewu nek sedo ora dipetak ning Taman Makam Pahlawan, tur asmane biasane terus dilalekke karo sing padha wis do sukses. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Kuwi mongko sing maring ngelmu awake dhewe ya guru-guru SD. Kaya ngono kuwi no. Mula aja nganti lali. Gedhe jasaning para guru kuwi no. Iya. Mula ngarep mau tak kandhakake to. Iya. Ngarep mau tak kandhakake akeh lho no, akeh sing para piyai-piyai utawa wong tua murid sing ora ngurmati marang guru kuwi akeh. Dititipke marang SD, ning nek didukani karo gurune mengko wadul karo bapakne ora trima, gurune diperkarake. Kuwi akeh perkara kaya ngono kuwi. Ya. Dumeh sing dadi bapakne murid mau jenderal, dumeh sing dadi bapakne murid mau pangkat bintang 3 utawa duwe derajat, duwe pangkat, terus sewiyah-wiyah, anakku aja disenggol, anakku aja diseneni, anakku aja dislenthik, anakku aja dijewer. Ah goblok mung dadi gentro entek-entekane. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ngerti ya sing dadi jenderal, sing dadi bintang 3, sing dadi wong pinter kuwi mbiyen mergo dicablek karo gurune, mergo dituthuk karo gurune. Ning ora kok sengit, kuwi pamecut tumraping wong ngangsu kawruh, men bocah kuwi aja nakal. Akeh lho ning media sosial guru sing diece karo murid iki akeh. Aku kadang kula sok mangkel nang kono kuwi no. Iya. Guru murid iso ngece karo gurune iki, anake tekan omah malah bapakne ling guyu kemekelen jos le. Jos nek perlu kelase dobong le. Lah kaya ngono kuwi kok saiki iki donyane kaya ngono kuwi. Monggo jaman aku SD iki aku ora wani tenan karo guru iki ora wani tenan. Waniku jaman SMA. Padha wae ora. Tenan kok. Iya, ya pancen ngono. Ora apa-apa dadi bocah nakal. Sing jeneng guru kuwi janjane tresna karo siswane. Nek ana siswa sing nakal kuwi janjane ya ora apa-apa, waton nakale kuwi manut karo umure. Nek SD nakale ya sak murwat, ning jroning nakal kuwi ngangsu kawruh sing sak tenane. Ya. Dadi nek dadi bocah nakal, sesuk ya dadi bocah sukses. Wo tenan. Guru ki iso nangis ternyuh kana. Iya. Iya. Mesti dirangkul. Wah, langger kowe mbiyen tak kandhani ngayale Raja Mak, kowe tak wulang ngayale Raja Mak saiki dadi bocah sukses. Ngono kuwi iso dipertanggungjawabkan. Ha wis nakal, goblok, pekok, ayo wis gedene ora dadi wong sukses, ayo wis piye? Iya, ngono ya, Mak. Iya. Mula kudu tanggung jawab. Iya, pancen bener. Mula ayo awak dhewe seneng tumraping para bapak-bapak guru sing lenggah ning SD Sengkan kene wis kepareng nimbali karo awake dhewe. Sing apik, sing becik mongko lakon iki dipilih sang guru sejati. Ya, ngono ya, Mak. Iya.
dadi patuladan nggone siswa ngisep kawruh karo gurune lan gurune uga ngetingalake nggone tresna kalawan siswane. Ngono ya, Mak. Sing jeneng ilmu kuwi kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese durhangkara kuwi eneng tembang pocong. Ya, ngelmu kuwi nek ora dicakke, entuk ngelmu nek ora disinau, ora diapalke nang omah ya muspra tanpa guna. Ngono ya, Mak. Iya. Monggo nek wis dicakke, disinau lan ditanem jroning ati lan pikiran sing jeneng ilmu kuwi ora luntur saka umur 50, umur 60. Ngelmu jaman dijadi sinau nang SD mbiyen isih kelingan. Ngono ya. Iya. Kuwi tenan aku ora goro. Ngelmu kuwi beda karo bondo. Bondo kuwi iso entek. Ning nek ngelmu kuwi ora iso entek. Tur ngelmu sing diwaneke guru karo awake dhewe kuwi sesuk ora kok entek ning awake dhewe, ning bakal tumurun marang anak putune awake dhewe. Iya, kuwi lho. Hebate ngelmu ki nang kono kuwi. Iya, pancen bener ya, Mak. Yo, kowe aja karaku aja omong akeh-akeh. Ya. Mergo iki nawala wis mumbuk utawa wis tumumpuk ning ngarepe awake dhewe. Ya. Kepareng nyuwun lelagon utawa kepareng nyuwun tetembangan. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Diwaca mbaka siji no. Ya. Aja ngaturake panuwun kalawan utawa ngaturake selamat kalawan SD Kanisius Sengkan. Ya, pancen bener ya, Mak. Iya. Wah, aku mau ya rada mak geragap piye? Dilokke karo sing pidato Pak sapa mau. Nimbali iki Sena Nugraha dalang kondang ingkang ra iso dinyang. Iya. Aku nek dingonone kuwi rada kepiye lho rasane wong nyatane kene iki ya ngenyang. Oh. Ya wis ora apa-apa nggeres. Sing jeneng budaya menika nuwun sewu aja ditanding karo dhuwit ah. Iya. Budaya menika ora iso diukur nganggo kekuwataning dhuwit. Nek arep mbayar pira nek kaya ngene kahanane ya. Mongko sing nabu iki racak-racake kanca-kancaku ki sarjana seni kabeh. Nek upama tak ukur sekole mulai kuliah tekan entuk gelar sarjana pira cah siji arep mbayar. Ya. Tur aku ki ya wis MSc. Merongos sak cangkeme. Ya. Nek kowe mono murah. Aku melu lulusan SMKI kono. Iya, ora sarjana. Sindan-sindan ya sarjana. Ya, bekakas ya kaya ngene. Ya, nek ditanding karo musik, ditanding karo artis sing ming nyanyi 3 lagu 140 juta jane wayang ngrungono apa-apane. Ngono ya. Iya. Ming sak 3 lagu munggah panggung ping 3 wis bayaran 180 juta, bayaran 140 juta. Ha iki lho. Iki 50 eling nyang mboko nyelawe. Ngono ya, iya. Mula aja diukur nganggo kekuatan dhuwit. Iya. Sing bagus seni lan budaya kuwi jiwa kok no. Jiwa ya, Mak, jiwa. Seni budaya kuwi wis dadi darah daging. Mula aku nek didhawuhi ya mung sendika dawuh, waton kabeh kecukupan. Ya. Tegese kabeh kecukupan. Tegese kabeh kecukupan kuwi ya kanca-kanca wiyaga ki ning omah ya ninggal bojo, ninggal anak. Ya. Tekan papan pentas kuwi ya nganggo bensin, mula ya kudu ngijoli. Ya. Semengi dek nek ora udut ya. Ngono ya, Mak. Iya, cangkeme ya mesti kecut. Ya. Nek ora ngombe kopi, nek ora disuguhi panganan ya ngelih tenan sewengi. Ngono ya. Sinden ki make up ya ora ming make up lumrah. Ya. Make up ya make up sing larang sing bermerek. Ya. Ora ana sinden saiki bedake nganggo bedak cap bayi brangkang. Wadahe kaya cepuk kae ora ana. Iya. Bengese ya ora ming mamah godhong jati. Ngono ya, Mak. Iya, dadi ya pancen ya nek diukur iki wah akeh banget iki no. Iya, pancen ya ngono. Aja. Muga-muga kabeh mau dadi sarana nggone padha iso ngitung lawan seni lan budaya ya, Ngger. Iya, pancen bener ngono ya, Mak. Sugeng dalu. Iya. Kula para murid SD Kanisius Sengkan nyuwun Bu Ganes kersa paring rujak jeruk. Oh iya, dipun jogeti. Gending menika katur panitia ulang tahun ke-50 Pesta Emas SD Kanisius Sengkan. Matur nuwun sedayanipun ugi kagem para rama ingkang kepareng mriksani berkah dalem. Matur sembah nuwun. Saka sapa iki aku ora ana sing tanda tangane. Ya. Dari Bapak Ferry Suranto Bogor. Oh nggih.
nambahi sing wingi 1 juta. Oh iya. Nyuwun lagu Nyidam Sari Mbak Tatin sudah ditransfer ke rekening Pak Seno. Matur suwun. Wis. Aku jane nganti dataku apa jenenge tak pateni lho aku wis meng nampani kaya ngono. Iya. Hitungane rumit. Iya. Nggih, matur sembah nuwun. Mengucapkan selamat kepada SD Kanisius Sengkan ulang tahun yang ke-50 sangsaya ngrembaka migunani tumraping bangsa. Sapa mak? Penyanyi pepundhenku Pak Lurah Condong Catur, Pak Reno Chandra Sangaji SIP Depok Sleman ya. Iki Pak Lurah sing tresna karo budaya iki no. Iya. Wis ping pindho iki wayangan awake dhewe sing asta dadi lurah Pak Reno wis ping pindho iki. Ping pindho piye? Taun ngarep wis pesen kok. Oh iya. Iya toh. Iya, aku rampung medun ki langsung tahun depan lho Mas Eno jangan lupa siap aku ning mundak lho. Oke, ngono. Karepku ya ngono kuwi ya. Ya matur sembah nuwun, nyuwun tembang kangen. Ya engko diaturake no. Ya. Pak Reno, heeh. Lurah Catur Tunggal piyaine ya gagah pideksa. Iya. Pancen bener ya, Mak. Sugeng dalu bocangik saking Pak Dukuh Ratu Boko. Ya. Nyuwun lagu kangen ingkang nyekar Mbak Tatin salam kenal matur nuwun. Wah, Tatin jan laris tenan. Ayo lagi dadi bintang kok. Iya. Pak Sino, oh nggih matur suwun. Iki Mas Arkan nderek sinau. Mas Arka iki biyen anu bekas lulusan SD Kanisius Sengkan kene. Ning panjenengane belajar ngendang lah iki nderek latihan kendang jaipong. Oh iya ora apa-apa, Mak. Iya. Nyenengke no. Ya pancen ngono. Yo, sing luwih utama saiki ngaturi ibu guru saka SD Sengkan Kanisius kene. Ya, Adikku wedok Mbak Ganes. oh iya, Iki mulang neng kene no. oh Mula dadekke bintang tamu sing ra bayaran ya iki no. iya. Ya ora apa-apa. Ayo jumeneng Mbak Ganes ya. Ngadeg mengarep. Ya. Wah, lah iki pedalangan ya pinter, karawitan ya pinter, joget ya pinter. Wis, bejo Kanisius Sengkan iso ngrengkuh panjenengane dadi guru. Kowe dadi guru apa Pak Bon to? Pak Seno. Ngapa? Kula nuwun. Ya. Pangabekti kula konjuk Pak Seno. Ya, ya tak tampa. Kanca-kanca warga laras. Kok suaramu kaya wong pekok to? Pak Seno. Ngapa? Lah niki bot-bote kula niku ki teng SD Kanisius Sengkan. Ora ajane kowe iki dapukmu apa nang kene Lah iki? kula mboten digugu kalih murid-murid. Ora Kula ki ndek murid akeh do antik-antik Pak Seno. antik-antik piye? Lah pendak kula teko malah do lunga. Ora maksude kowe iki guru apa nang kene? Kula guru sejarah, Pak. Oh, Kalih sejak. double PPKN. PPKN ki apa? PPKN itu pendidikan kewarganegaraan negara Indonesia, Pak. Oh, heeh. Iki kok kaya malah kaya kae lho, Susan. Pak Seno. Ngapa? Derek Gladi Wanuh, Pak Seno. Heeh. Ugi wau wonten titipan dari Bapak Ibu guru karyawan karyawati SD Kanisius Sengkan mengucapkan banyak napa lho Mas? Pak kecantol, Pak. Mengucapkan banyak terima kasih untuk keluarga-warga laras. Nggih. Kagem Pak Seno. Ya. Ewadene sampun 5 bulan punjul titik. Kalau riyen rak nganu to Pak le pesen tanggal. Pak Seno kedah meluangkan waktu sekali untuk SD Kanisius Sengkan. Nggih gandeng spesial ulang tahun yang ke 50 nggih Pak nggih ngaturaken agung ing panuwun Iya. dene Bapak Seno sampun paring napa jengane kalau dengan wedal kagem keluarga besar SD Kanisius Sengkan. Tepuk tangan. Apik lho iki. Lah nggih Pak kan guru PPKN karo sejarah Pak. Oh, kowe aja sok gelem dadi guru sejarah. Lah pripun mergane Guru Pak? sejarah esuk rambute rontok nggon mburi. Oh, Tenan rontoke Brondol. mburi sik, mergane Lah, mikir mergane- masa lalu terus. oh nek sejarah mburi rontok Pak. Heeh. Oh, njur apike kula dadi guru napa Pak Seno? Pokoke aja guru sejarah, engko rambuke rontok mburi. Nek rambuke rontok dhuwur ki guru agama. Lah mergane pripun? Hubungannya dengan yang di atas.
Lah mikir agama rontok dhuwur, mikir sejarah rontok mburi. Ya kon mikir napa, Pak? Kowe duwe penyakit wae men rontok kabeh. Malah kon duwe penyakit ora. Bu Sri, tenan to dadi wadal to Bu Sri. Padahal riki lho Pak Seno, guru budaya niku enten kalih. Sapa? Kalih Pak Eko nggih sik rada ndablek nika. Ning duka lah kok kula malan sik dibantenke teng riki. Ora apa-apa wong kowe iki mbiyen SMK ini seni pedalangan, to? Mboten. Pedalangan kowe iki mbiyen. Oh. Nggih napa? Nggih. Tari apa pedalangan? Mboten kula riyen saking sekretaris administrasi, Pak. Wala tenang kok ngayal, Pak Geter ya tukang maido. Riyen niku kula saking sekretaris, Bu, malah dadi geguyu. Sekretaris ngendi? Kearsipan barang godean. Oh. Sleman Barat kulon niku, Pak. Lah kowe kok ora ngakoni nek lulusan SMKI? Kula niku sanes SMKI riyen, Pak. SMKI to? Nggih rencana jeng mriko ning pas tes pedalangan kula mboten katut. Ora sida to? Dereng sida rencana jeng daftar malih taun ngenjing, Pak. Oh, kok taun ngenjing arep. Nyuwun pangestunipun mugi ketampi nggih, Pak. Ya ora apa-apa. Wis kowe arep ngaturke apa kagem SD Kanisius Sengkan iki papan nggonmu golek dhuwit? Pak Rus ngersakaken menapa wae, Pak? Ngersakaken menapa Pak Rus wae? Rujak jeruk dijogeti apa mau? Oh, iya. Nggih. Heeh, iki apa? Oh iya, rujak jeruk dijogeti. Mbak Ganes. Oh, Bu Ganes. Oh, wis Bu to kowe iki. Dereng tasih nyonya Nona. Nona. Iki enten anak-anak kula teng riki, Pak, kan saru nek ketok tuwa. Oh iya. Wong ndi anak siji wae gek wingi kok pun di. Nggih. Berarti wis duwe anak to kowe? Ayo wis wanu mau disebut Bu, ora sok muni Nona-nona. Alah gek 2 tahun kurang kok, Pak. Anake? Nggih. Oh, anak arep Nona ya anake dipateni wae. Mboten Pak Isen kula guru sejarah ya mosok lakune nggih. Iya guru ya iso di. Nah, niku kewalat kali guru PPKN niku Pak Seno. Ameng guru kaya kowe kok malati. Iya. Aduh. Guru suarane cilike raja macam. Ada anak. Sing jeneng guru iki padahal kudu berwibawa. Begitu mlebu dek ngono wis pasang muka sing tegang langsung. Anak-anak ngono wis bocah wis ngampet nguyuh kabeh keluarkan buku. Lah kowe mlebu tik-tik-tik anak-anak. Oh, sing mburi dhewe terus ngumbulke balon. Pak ning kula ditresnani lho karo anak-anak riki, Pak. Apa? Nggih. Senadyan kula kira dok pripun ning kula nek pas pelajaran do gila kalih kula, Pak. Ah iya, mesti wedi karo kowe. Wah, jan Pak Seno nggih minangkani nggih, Pak. Pamundutan. Rujak jeruk. Nggih. Lah dhuwur dalan nek guru tari kan dangu mboten nembang to Pak Seno. Ya ora apa-apa ora. Suaramu apik kok. Ter nek barbayan palih kinyis-kinyis ngeten iki nggih benten to, Pak. Piye? Nggih. Bareng apa? Mboten. Ana enten anak-anak. Ah iya kok ya mamur wae. Anak jangan ditiru ya Bu Guru kilap. Rejeng. Toh. Rejeng-rejeng iris. Iris. Nah, ya suarane ya apik kok ya. Nyambi nyinden apa piye? Mangke Bu Sri pripun nek kula tinggal? Ora apa-apa. Kula iki ngaten lho Pak Seno, kula iki gadah incon setunggal Pak Eko mon nggih. Nek riko ndablek kok kula njur ajeng tiru-tiru kan nggih mboten apik to, Pak. Oh ya wis. Lah nika ki nek kula mboten mangkat tiru mboten mangkat Bu Vero barang niku napa? Bu Vero. Ya, sing ngendi? Mbuh. Cantik lho, Pak. Kamu lara raja. Ya nek pas dinane ora ana pelajaran sejarah utawa PPN, nah kae bengi PPKN Pak Seno. Pembayaran pajak. Pajak. PPKN, nah kuwi bengi engko melu ra apa-apa melu wayangan aku ra apa-apa. Siap. Nah. Lah
kula cemrintil kok, Pak. Ayo, lu tambahan golek-golek dit. Ayo. Ning nek pas esuk ana pelajaran sejarah ya ora usah melu, engko ndak kowe micek nang kelas. Pak Seno. Ngapa? Lah nek kula to nganu, Pak, ketoke nggih saged to, Pak. Iso piye? Nggih saged turu. Saged turu piye to maksude? Turu teng kelas, Pak. Lah iya, mula nek pas esuke ana pelajaran ku nek misale ditakjak, ayo Nes melu wayangan. Oh, sesuk-esuk kula mulang ya, Pak. Ya wis, ra sida. Nek sesuk-esuk kula free, ndak ada sejarah. Ah, mangkat. Waduh, Pak Seno. Lah mongko niku dina Senin tekan Setu gak, Pak? Ana sejarah kabeh. Enten. Sing disejarahke iki sik to. Pak Seno. Riki niku murite itu terbanyak sak DIY lho, Pak. Wah, jangan salah lho, Pak. Ki nek SD kan iso sengkan. SD kan iso sengkan. Lah ning nek sejarah saka Senen tekan Setu kuwi sejarahe sapa? Kowe kok sejarahe wong tuamu barang tok mulangke. Nggih mboten to, Pak. Ya wis cukup njaluk ro Bu kepala sekolah, Bu, kula sejarah anu Senin sampai Kamis saja kan wayangan ki oke-oke Jumastu ngono ta. Oh, Ibu midhangetaken mboten Pak Seno ngendika. Dadi nek sejarah niku seminggu pisan mawon. Nggih kula ganti guru liyane mawon. Wong sejarah Gajah Mada. Sejarah Gajah Mada ki dirembuk rong dina wis rampung kok seminggu. Terus Gajah Mada adus barang ya dirembuk. Pak Seno. Piye? Tan kendatan saja cawe. Cengkok iki cengkok kaya cengkok ana ya apa cengkok suluk. Iya. Nah wis cepet ngono lho, ora pokean cengkok ning malah blero. Ha iya. Oke lho sing sinden. Malah ambiar, Pak. Iya. Terus Mukit dia jampi. tur aku seneng karo sinden sing duwe karakter ngene iki seneng kok. Iya. Rujak iki necer jero. Pripun to, Pak? Ana murid-muridmu kok le. Lah nek jeruk napa jerem? Kok wis masih but napa nggih? Paling jenengan kleru lek midhangetaken Pak Seno. Iki najar jeruk ngono wae kok. Oh. Ngono ya. Nek jenengan ambegan lho, Pak. Oh iya. Neng layah lambah. Enak. Gula Jawa lombok. Lombok apa? Rawit. Lombok rawit. Ora suwe. Nora suwe bapakne dole wis teko. Ya nah. Hop. Terus
Maaf Pak Seno, kilaf. Piye kilaf ngopo? Ngopo? Mimi, Pak. Ayo wis gek ngombe. Heeh, ora apa-apa kok ya, ngelak kok ya. Ngombe ya, ngombe ya. Mimi, Bu. Milih sing endi? Wah, Pak Seno. aku wis wegah aku tau. Aku sing nek diundang nang SD moh aku. Iya. Pak Seno, riyen tahun 2008 apa nggih nate ndereke jenengan to. Warga laras niku ki enem-enem. Ning ngenten setunggal sing awet. Sapa? Awet tuwek. Mas Likin. Oh, niku sakniki viral e. Iya. Ayo ya wis kaya kowe kuwi sing tak goleki sinden-sinden ki sing duwe karakter. Joget ya wis ora isin karepe joget lucu ya kudu wani gerak sing lucu tenan. Lha nek kula to namung sak sagete ngeten iki, Pak. Lho, ning ana sinden wis kebacut dandan ayu. Nggih. Dadi ilfil. Nek kon joget emoh karepe ming Wah, ngersake kamerane teng mriku. Ana asli, mbok aku di kamera. Pripun? Nyanyi ya, tembang kangen ya. Lali jandine. Kono lek ngendange wis ngono ana. Kuwi jenenge tidak totalitas nek gelem gedabikan kaya kowe sing tak senengi. Dadi joget lucu ya joget lucu itu namanya totalitas. Niki mboten lucu, Pak. Amargi wonten napa jenengane kembanganipun saking napa nika napa kendang. Lah iya ya ora apa-apa. Dene lucu paling jenengan salah persep. Waduh kecangkol. Kados sik jenengan ngendikake kala wau Pak Seno. Ngelmu iku ya. Kelakone. Lho kok meng nyilih cangkemku kowe? Saka ngarep kok njur meng nyilih lambeku. Nggih Pak Seno. Wah, jan. Ngelmu iku sing kae beda dhewe to. Ngelmu iku. Nah iki ngelmu iku. Wah, kuwi jane bocahe sugih cengkok. Iya. Kelakone kanthi laku. kula ki penjaga ambegan lho, Pak. Ya, iya terus. Kelakone kanthi laku.
Tegese kas. Tegese kas nyanto sani. Kok dadi bathukmu barang tukul lagi iki ngono. Aduh ya ampun Pak Seno jenengan kok telaten tekan mriki Pak. Kuwi ora kuwi nek saya gedhe piye engko. Tetel wae dimbanke. Kok pindah nggon. Pak Seno. Hei. Kula kok pengen nek upamane kan enten sing ngersake joget saking Sutresno sing teng wingking. Nek upamane kula nyuwun ngambil setunggal ndak angsal, Pak. Sapa? Adik Keswan Basunandar. Kuwi pernah adikmu kok. Adik, manut sama pun kakak. Ayo ngadak. Ayo. Ngibing. Kakak bantul. Oke, siap. Iki ya dadi guru mbiyen. Guru napa, Pak? Guru mutan. Kek sisan iki dangkatno bablas ning Setya Budya, Lek. Setya Budya pangagese tur angkara. iso. Ora oleh ngarep ya nganu mburi, yo karo mbokne ya telaten kok. Pak Seno niki celemer Pak Seno. Kuwi ora kok iki saka nang jero weteng mbene mbokne wis celemer kok kuwi. Podar. Menggeh-menggeh. Mulak nang rumangsani. Wong ki nek kempis-kempis dusu preksake lho. Sapa ngerti nek ambayen usus buntu. Iya. Pak Seno. Piye? Nderek ndedonga. Agam. SD Kanesio Sengkan, Pak. Heeh. Mugi-mugi tansah ngrembaka kelanjutanipun. Saged mencetak siswa-siswi yang cerdas, pandai, kemudian berkarakter, berbudaya, ugi mboten kesopen tansah peduli terhadap sesama dan lingkungan, Pak Seno. Matur nuwun. Aja lali kok matur Bu Kepala Sekolah. Pripun, Pak? Senin tekan Kamis wae sejarah ya. Mengke rekomendasine saking jenengan. Wis aku ngopo Bu Kepala Sekolah. Midanget mboten, Bu? Pokoke Senin tekan Kamis esuk Jemuah Setu ki melu wayangan. Iya. Wis tak gawe viral kowe engko wis beres. Iya. Aja kuwatir ya, Mak. Kok matur Bu Kepala Sekolah, pokoke Senin tekan Kamis sejarah wae. Oh, Jumat Setu mengke ngentek-entekke pahlawan. Iya. Sing disejarahke apa nek wis ora ana? Iya ya pancen bener ya, Mak. Iya. Ayo piye carane pokoke engko nyuwun raketangku nek sak sampo jenenge 1 jam pelajaran terus dina digawe 2 jam pelajaran. Iya iso diku ngono ya, Mak. Iki mergo eman no. Eman tegese piye? Ki
iki bocah potensi. Potensi nggon seni lan budaya. Engko ndak kesibukane minangka guru, lin budaya ora berkembang. Lah ndak ora apik. Kesibukane guru lancar, dhek ya berbudaya berkembang. Ya apik ya Mak. Ya jos pokoke. Ya adikku Ganes iki ya apik ya. Kendel bocah tenan. Heeh. Angel golek sinden sing kendel-kendel kuwi angel. Ya biasane ya do jireh-jireh. Sing wis langsung iso berkarakter kuwi ya apik no. Ya. Ya saiki Mbak Elisa or karo Salaso iki sing kepareng diaturi utawa dikersake dening SD Kanisio Sengkan. Ya. Mbak Elisa or karo Salaso. Heeh. Sinden saka Lambelu no. Iya pancen bener. Ya. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Niku yen bengi. Nek awan. Yen esuk sugeng enjang, yen awan sugeng siang, yen sore sugeng santen, yen bengi sugeng dalu. Kuwi aku padake iki guru basa Jawa aku ki, Pak. Dadi guru basa Jawa kok basa Jawa template ana muridé pekok kabeh. Oh, iki aku ngajar basa Jawa wis tau ya ngajar budi pekerti padake. Kuwi ana lanjutane. Diparingi matur nuwun, ditimbali matur dalem. Yen liwat derek langkung, yen lepat nyuwun pangapunten. Ngono. Nek ngajari bocah kaya ngono. Nek carane ngono rada ngantuk, Pak. Dadi nek caraku rada dijeb-jebke. Dijeb-jebke piye coba? Digawe rada model saiki. Koplo. Dadine yo yen esuk sugeng enjang dendeng, deng solololo, deng ngono kuwi. Dadi murid-muridé betah. Aku nek ngajari bocah-bocahku mbiyen basa Jawa kaya ngono. Tak jebke. Dadi do apal sugeng awan, sugeng siang, sugeng dalu, sugeng sonten apal kabeh. Oh iya. Iya, aku guru basa Jawa. Guru basa Jawa berarti kowe mbiyen tau mulang SD. Sampun nate. SD Kanisius kene iki sing paling terkenal siswane jenenge sapa? Nek ning kene yo mboten ngertos. Nah, aku ngerti, aku ora sekolah kene aku ngerti kok. Kok saged? Ana 3 sing terkenal ning kene. Sinten? Budi, Wati karo Iwan. Oh, Budi, Wati kalih Iwan. Biar amung ning kene. Ning sekolah ngendi-ngendi? Lah iya, lah wong kelas iki mesti ini Budi. Ini Ibu Budi. Wati. Terus ini Iwan. Nah, kuwi ket aku cilik bapakku cilik mbiyen wae Budiwati Iwan kuwi wis terkenal. Terus ya, Pak. Kok seprene ora tuwa-tuwa kuwi lho. Iya. Budi yang menyiram tanaman terus. Iwan ya apa pergi ke pasar terus ya, Pak. Iya. Ning cek cara mbiyen beda. Nek mbiyen kae lagu apa basa Jawa mesti iki laron apa? Ngono kae. Kelingan. Oh, kuwi ana kaya ngono. Oh, lah kae suarane apa? Lho kae suarane motor mabur. Nah. Oh, ngono. Ngono kae suarane mempil ngono kuwi. Oh, nganggo nada ya, An ya. Heeh, nek basa Jawa mbiyen kaya ngono kuwi. Iya, sayange saiki wis ora ya, Pak. Wis jarang-jarang nganggo lagu-lagu ngono lho. Lah saiki SD iki basa Jawane wae nek takon aku marai kopior kok. Piye kok takon? Aku bola-bali takoni basa Jawa karo cah SD iki ra iso. Mumet. Wah, angele ra jamak-jamak. Takoni apa? Ayo werna-werna, pertanyaan iki werna-werna. Angel, pokoke aku dhewe aduh modiar iki ngono. Aku yo ditakoni Pak soal nek kembang lombok jenenge apa? Ya aku ngomong kembang lombok menik. Kembang kambil apa jenenge kembang kambil manggar. Kembang tebu apa Bu? Ya sing kabur kanginan. Ya ngono. Kan lagune ngono, kembang tebu sing kabur kanginan. Ya bener kuwi. Ya bae ana jawaban ngono kuwi wis ana aku wis ngerti kok. Iya. Ayo saiki marai mumet gurune ya. Iya. Nggih, tapi yo kembang lombok iki, kembang kembang kambil
Manggar. Bocahe seneng nyanyi dadine kembang tebu sing kabur kanginan. Saking kreatif sekarang iki bocah-bocah kritis kok, Pak. Yo, saiki nek ditakoni, anak-anak presiden pertama kita namanya siapa? Ngono kuwi. Ibu yang bikin soal kenapa saya yang harus bertanggung jawab? Ngono kuwi. Kuwi bocah macam apa ya saiki ngono saking kritis e. Ya, saking pintere cah saiki. Saking pintere. Asing jeneng guru ki nganti bingung kok besok kalau hari kiamat itu laut naik ke bumi. Terus gunung-gunung jeblok. Guru muridnya iso takon kok. Pertanyaan Pak, besok pas kiamat itu sekolah masuk enggak? Kira-kira. Ya dek kebelet prei ya. Iya kuwi. Wah, tunggalane. Aku ya tak omongi iki tak uncalke meneh pertanyaane. Oh, Ani, kamu pasti bisa ya. Presiden pertama siapa namanya? Soekarno, Bu. Wah, pintar. Kamu mesti belajar. Tidak, Bu. Saya tidak benar. Yang benar itu yang benar itu yang punya Tuhan ngono kuwi. Lama dijawab kaya ngono. Kebenaran hanya milik Tuhan, Bu, bukan milik Ani. Loh, bocah ki macam apa? Saking kritis ya, Pak. Nah iya, bocah pinter ki ya. Dadine kaya kowe kuwi sesuk. Iya. Kowe ki saking pintere tur menjalar ke gejala pekok. Nek kowe. Saking cerdase. Tapi memang dadi guru kudu pinter luweh pinter meneh ya, Pak. Yo angel lho, bener Pak Seno. Nek ngajari guru TK, guru SD kuwi jan angel tenan. Aku mbiyen ngajar bocah nggo maca, wah kritis tenan, Pak. Nggo maca piye? Yo ngajari bocah belajar membaca kuwi lho, B U Bu D I D Bude ngono. Iya. Kuwi bocah ki ra gelem maca. Trimo dhek dolanan TikTok. Kuwi bocahe dadi enggak mau, Bu. Ibu kan udah dibayar sama mama saya. Terus ngapain saya belajar? Kalau saya nggak belajar, saya main TikTok kan ibu enak. Ibu dibayar tapi nggak kerja. Ngono kuwi. Wani kaya ngono Pak bocah zaman saiki. Lah aku kudu pinter nek misale ora pinter ora ngakali yo kalah karo bocahe. Kamu besok mau jadi apa? Saya mau jadi anak band, jadinya saya nggak usah perlu membaca, Bu. Ngono kuwi jawabe. Loh, nek dadi anak band nek sesuk diapusi kepiye aku ngono. Oh iya, nek diapusi kamu besok bisa dibilang kamu nggak bisa baca 50 juta, nanti kamu dibohongin loh. Harusnya 50 juta, ternyata ditanda tangan cuma 5 juta. Sidane gelem sinau. Yo ngono kuwi dadi guru kudu nganggo disiasati pancen. Kudu siasat pancen angel. Pancen bener kok. Apresiasi buat guru-guru yang di sini di Kanisyo Sengkan, yang dulu hampir nggak ada, sekarang muridnya jadi yang paling banyak. Paling banyak itu karena ada ekstra kulikuler berkesenian Jawa. Yo, saiki menang apa macem-macem jare Mbak Ganes yo karawitan joget. Wah. Iya, yo Ganes kuwi sing dipengke kon belajar karawitan karo anu dijoget kuwi. Iya. Tapi nek dhek iki gurune petok apa ora muridé saya petok ya, Pak. Mbak Ganes petuke kaya ngono apa anake ora petok kuadrat. Lho, dhek iki mengeluarkan totalitas sebagai orang berkesenian berbudaya ngono kuwi. Dadi kowe barang kaya kowe iki ya tak senengi nek joget ya wah biayaan ngono kae pancen ya nek iramane kenceng ya jogete kudu kenceng, nek iramane lemah ya jogete kudu lemah. Oh iya. Ngono ya mak. Dadi sik ngendangi iki ya mantep tung ngono seneng. Ngendangi mempeng sik joget ming alun-alun ya wis. Ning ya ono iya. Tung ngono kuwi wae wis rasa. Iya. Iya. Ya ono sinden sing kaya ngono. Kendange wis ngono tapi dhek ya sing penting ngene-ngene wis. Ya emang karakter saya kayak gini kok gitu. Aku ramune ya. Aku diadang ning dalan iki bahaya. Ya wis ben. Ora apa-apa. Ya. Ayo kan nembang apa sa? Ya. Nembang wonten pamundutan napa nggih? Apa? Napa mboten wonten? Pamundutan sik tak goleke. Ya, tak goleke. Sik meneng wae. Oh, iki kabeh panyuwunane Mbak Tatin. Mbak Tatin sedaya. Oh, ana kembang rawe. Ya. Nggih, kembang rawe. Kembang rawe. Ya, kowe anu apa jenenge? Iki ana pasumbang sa. Napa? Apa jenenge iki sapa Mas Fajar? Ya iki. Mas Fajar. Tunanetra. Ya ning suarane apik, ra apa-apa iki nggo contoh karo adik-adik Nadyanto nuwun sewu duwe cacat netra ning berkesenian berbudaya. Yo Jar. Fajar, ya ora apa-apa, kene ora masalah. Adoh iki omahe Klaten kono, mbuh tekan kene mongko picak lho. Ha iya. Oh, sepele.
Iya. Monggo Mas Fajar belan-belan sini sama saya ya. Jangan takut, saya akan nyokot. Sini. Tampilin ini dulu, mic ya. Monggo Mas Fajar. Kowe engko sing nembang kembang rawe, Fajar wis sing anu bawa slindro apa Jar sakarepmu? Lho kok malah matuk. Priksa sik apa piye? Mboten. Nembang bawa apa? Sing slindro. Sinom mawon nggih, Pak? Sinom grandel. Sinom grandel? Nggih. Lho, elak tenan. Ya. Ki nadyan to ora le sinau ya ming mergo anu ngrungokke kuwi nek kon maca ya wis ora iso. Le ning wong wuta ki iso maca huruf braille. Ha ta, Sa? Bisa ya, Ayo, bisa digrayahi membaca. ngene iki. Pinter dek nek. Tapi sekarang braille agak sedikit dilupakan Pak Seno karena napa? pengaruh digital jadi huruf braille hampir dilupakan. Oh ya aja, iya. kowe aja dilupakan kuwi huruf sing nuntun kowe iso maca e. Saiki kowe Karena ada Android ya, berarti semua Ya ke karena Android. semuanya mengira ke digital jadi prihatin sekali Pak. Oh, sayang sekali. monggo kuwi mbiyen pertama kali wong wuta iso maca ya saka huruf braille Ya, kuwi. Helen Keller dulu. Saka ngrayai apa-apa kuwi. Lho maksudnya pripun to, Pak? Lah ya nek huruf braille kan digraya to, wong hurufe menonjol kae dadi iso digrayai. Oh iki Titik-titik ya. A, oh Oke, iki B. Oh iki. Apa iki? C. Oh, kowe iki senengane iki nang SD kok takon werna-werna. Ya. Memanismu hangu jiwan. Ayo, anggere kleru pelok tak dedeg cengelmu kowe ora. Soalnya ketino pelak Pak. Agawe ruci tenggal. Agawe ruciting gale. Aku pendak-pendak eneng nang cacat ngene iki mesti anggere tekan panggung mesti tak unggahke ana. Iya. Tak nggo conto karo wong sing waras-waras kuwi. Iya. Sing mripate iso weruh malah kon sinau tembang Jawa malah kuno ndiasmu ya. Dia sekarang ada fatwa kan wingi napa nggih Pak? Ten omah niku kula nyenggih nyetel ringkitan panjenengan. Lah kok wonten suara apa marai ngantuk ngono. Coba sik muni ngono. Ada Nggih orang kanca-kanca kula niku. Oh, ayo. Marai wis. ngantuk. Ora dong kok kowe. Nek kowe ora iso Belum ngantuk aja. wong. Ayo. Kowe ngantuk karo ora padha wae ya. Mas Fajar nek ngantuk pripun, Mas? Nggih. Padha. Ya. Ana rara apa kang netya. Wah nganggo dimenirke. Enana. Upama munduta rukmi tartantu tak turuti. Kok iso tekan kene iki mau? Esek-ecet WA aku no. Oh. Mangke dalu mayang teng pundi, Pak? Ngono ning SD Kanisius. Kula nderek nganu nggih, sowan nggih. Ya, ngono. Mbah le nulis piye? Iya. Pripun Mas niku sing nulis pripun nang WA niku? Nggih, pakai suara. Jadi setiap kali HP itu sesuai dengan tulisannya maka suara itu akan muncul dengan sendirinya. Oh, nek basa Jawa ya iso. Belum ada Oh, belum. Dari bahasa Indonesia. bahasa Indonesia. Dek kirim nganu kok tulisan kok ya iso ngono lho. Dadi nyuwara iki HP-ne nulis dhewe. Iya. Saiki canggih kok. Iya. Canggih. Kok Aku jane wingi niku ajeng kirim foto, Pak. Heh? Ajeng kirim foto. Boleh kirim. Aja kaya kancamu lho. Kancamu si Jafar kae. Napa Kirim niku? kursi meja saiki ngopo to aku? Mboten, lha wingi rak. Lha wingi ajeng kirim Lemari pojokan ruangan. Bareng tak takoni kowe iki ngopo parang ngono. Masuk mboten foto kula, foto dengkulmu mlosot. Foto meja, foto kursi apa? Aku lho ora weruh Pak.
Badhe selfie tapi lopot ya. Boten kula wingi ajeng napa nggih foto-foto kula rikala wonten Universitas Islam Batik. Nggih. SMA dulu juara 2 tilawah Solo Raya. Weh lae. Luar biasa. Ajeng kula kirim kene kok mboten mlebu. Sapa maneh? Fotone bul napa? Bul fotone ra bener. Ya. Upama ibarat wong numpak prawu lumampah tanpa welah ing madyaning cala nidi temah kunjing angin cong neng pagulingan. Ya, matur suwun. Iku sing nembang ben Mbak Elisa ya. Nggih. Kowe mau wis diparingi ro Mas Gun durung? Sampun. Oh ya wis, ya kuwi wae kok ya. Kowe wis tak omongi kok ya. Mas Fajar paringono kono, caosana, wis kono bali. Men dituntun kok gleleng. Pelan-pelan Mas, tak tuntun. Ah, gleleng ora Awas, jamak-jamak ora. Awas iki ndase wong lho Mas. Nah, pelan-pelan. Elisa ya cangkeme ya elek. Ya ompangane kesampar. Ah iya, ayo cak ngawur ya ora. Iya. Ya ben ngarang ya. Anak ngono kuwi nggo conto. Ya. Tur dasare ya kejaba saka kuwi ya adoh-adoh panjenengane iki penggemar seni, penggemar budaya saka Klaten tekan kene men supaya iso nyumbang suarane dienggo conto karo sing padha nuwun sewu kadang karo beranggapan miring karo seni lan budaya. Iya. Iya. Ayo sak. Aturke kembang rawe. Monggo. Yuk, dados. Kok ame-ame ning ora nganggo kae mau.
sami. Nyo amplope ana di 300. Matur sembah nuwun. Loh iki diparingi matur nuwun ngeten niku. Bener. Nek muni ana dit matur sembah. Masih bersama. Iya. Ya nyenengke ya. Ya, Mbak. Elisa Orkarus Alaso. Ora Oskarus udu mau ngarani bapake mau Oskarus Alaso. Mboten napa-napa niku bapake wau sing marake kula saged sekolah, Pak. Oh, sok iso. Nggih, niku sik ngeloloske kula bidik misi niku bapake wau. Bidik Dadine salah rapopo. Bidik misi ki apa? Bidik misi sing marake aku sekolah ra mbayar. Oh, mulane kowe saiki rada peka wong sekolah ora mbayar. Iya, sekolah ora mbayar. Sekolah iku kudune mbayar kok dadi ora mbayar. Ya ora apa-apa ya, Mak. Ki seneng pamundutan pirang-pirang no? Ya. Terusan nyuwun lagu Nyidam Sari Mbak Tatin. Oh iya. Iki wis ditransfer ning nggon aku sak yuta iki engko bakal aku nutup sik. Iya. Ora apa-apa, ora masalah. Iya. Karo nyuwun lagu kangen Mbak Tatin meneh. Ya. Iki saiki ditari wae sing arep diparingke kancane sapa? Ya, kangen utawa Nyidam Sari. Diparingke sapa sing kira-kira Mbak Tatin ki ikhlas. Ya, aja dipek kabeh. Nek dipek kabeh engko ndadeke tiba-tiba sugih. Ha iya. Terus nglelengi ra jamak-jamak engko. Heeh. Sapa arep keke sapa Tin? Karo nyilih sing Nyidam Sari apa sing kangen? Ya. Hah? Kula ta? Heeh. Kula sing akeh wae. Sing akeh Nyidam Sari. Ya. Sing kangen ki ning amplope tak tilekane sik. Oh iya. Ngono ya. Ora apa-apa. Ya, sing kangen tok keke sapa? Lah manut jenengan. Ora kowe kok sing duwe kuasa kowe kok. Lah kak kula. Ayo wong iki sing nyuwun tembange piyaine sing ngersake kowe sing nyekar ning gandeng tok wenehke tok wakilke ciri isi istilahé kaya ngono. Iya. Nggih. Sapa? Gandeng Agnes Rata melu ya Agnes wae. Oh iya. Agnes. Ya. Separo wae lho, Nes. Lho. Kok isih malak ora separuhnya Nesnya. Ana dite 100 jerone Nes tak tambahi 100 meneh dadi 200. Iya. Iki tambahi ora njukuk nggonamu lho, Tin. Iki tambahi saka kaikhlasanku. Iya, nyonya. Ya nembang sing apik no. Ya. Tampani. Ya. 200 kae nek lemu nembang kuwi lahir batin kuwi bakale ndagingi. Iya. Amin. Sak yuta kae nek nembang ora lahir batin marahi penyakit. Iya. Ya. Dibawani. Nah, ya. Ora apa-apa. Kangen apa tembang kangen, Pak? Tembang kangen. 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 Oh, nggih. Kangen sing pitung sasi lawase nggonku ngenteni. Oh iya. Nek tembang kangen wis biasa, nek kangen ki pancen angel. Iya. Dibawani kangen ka dibawani apa to anune kae bojone bawane kae? Kangenku tanpa upama. Kangenku tanpa upama. Iya. Nggih. Nano. Ya. Mangga. Kangenku tanpa upama. Mong sliramu kang dadi talenging ati. Neno. Was anggonku nangga Wajan nganti mempeng banget le nyuting wong siji kamerane loro. Iya.
ngisor dhuwur. Lah iya. Kae masih kae ya alumni SD Kanisius nggih. Ah, SD Kanisius Sengkan mau tepungan karo aku nderek nyuting Mas kula nggih SD Kanisius. Lho, kelas pinten nek umure sementen iki aku? Sliramu tansah ngleledho. Mengko Mas Arka ngendangi anu ya Nyidam Sari. Oh iya. Heeh. Wong ngiling joget ya ora patek apik. Ah iya. Ming gayae entrok. Nik nik nik. Ngelingana rikala jaman kepungkur sliramu nate ngendika. Wola nyones nyoganes rujak jeruke. Kula yo nes. Oh ya kok kowe wis kok ya. Rujak jeruke ana duwite iki. Ya. Nya. Ya rene. Sekeng kula, Pak. Mah ika wae rene ayo. Gedok ora? Brangkang nek. Mengke temumplak. Wong lagi nembang kok nampani dhuwit. Iya. Ya. Tresna lair trusing bahaten. Neno neno nenone nenone aku nadet. Nah ya, engko terus didangdutke. Ya, Nyidam Sarine wis men ngendang Mas Arka. Ya. Yuk mangga. Pitung sasi lawase nggonku nganteni mong sliramu wong bagus tanti-anti Oe. mong tansah kaimpi jroning ati kangenku setengah mati. Jeneng kula ya Mas Abang.
Matur nuwun. Iwas saka kono wis kaya nerada. Kok pas rambung. Tekan gone entek ya perkencang. Iya. Ayo iki jatahmu iki Nes. Nggih. Tambani. Matur nuwun nggih Mbak Tatin. Matur nuwun. Iki bagi-bagi ora? Apa meneh iki? Ya apa iki? Ya. Pak Ferry Suranto. Oh iya. Sudah masuk. Wah iya ini sudah saya baca ya Pak Ferry Suranto saka Bogor. Oh iya. Ditambahi Maseno didum kanggo sinden sedaya. Salam budaya, matur sembah nuwun. Sudah masuk transferan 1,5 juta. Wah, jan wis. Iki tenan ora Gun? Oh, asli. Itu asal ngetoki karo tengah burblong ayo wis. Yo, mengko didumke. Ayo Tin, gentenan kowe. Nyaur utang. Yo. Ayo saiki wis silen nganten. Sinden milenial iki ya larang ya padake ora. Medune we kaya brahala. Ya ora apa-apa nya, sayuta. Nggih. Talangise. Saking sinten? Saka Pak Ferry Suranto. Raden Ferry Suranto mbiyen tau ngundang awake dhewe ning Tangerang. Matur nuwun Pak Ferry, mugi ora lokak ning saya kebak. Ngapa lho? Ngapa? Kok anggap Ora apret wong aku ki mengo ngene iki tak ambekku sampluk mik dadi makrek. Ora kok maido. Ya, terus sing karo tengah. Heeh, didungke kanca-kanca presiden. Wah, jan. Wis. Ya, didungke iki sinden-sinden kuwi. kula? Lah iya iki dienggo Oh, saka nggih. Pak Ferry dienggo sinden-sinden. Nggih. Wiyagane oleh ora iki? Empuk kok ya. Ya guys mulai do. Iya, wiyaga urung cair. Nah, Pak Ferry nonton kok iki engko rak ndur transfer meneh kagem wiyaga. Sing iki wis dinehke urung? Wis. Urung, Ding. Kira tak dadekke siji karo celengane wiyaga sing ning rekeningku. Sing wiyaga lho. Sing 44 kae lho. Iki tak dadekke dadi 45. Terus kok dibagi bareng. Iya engko dibumul santai wae. Kok terima ora, Cah? Ayo. Munio serentak. Ora Ayo. ora meng aku wae sing dijokke. Coba tarenono, trimo ora? Ora terima ora? Krungu ora? Kupingmu krungu ora? Ya nek terima ya aja kon aku kon jalukke Tin, jalukke ngono. Sing ngomong ngono sapa ora ana wong gawe-gaweane kowe wae. Mboten lho. Jenengan nek oleh transferan menggari ngenehke ngono lho maksude. Kon apa? Ngenehke. Kon ngeneke sapa? Neke sing dikeki. Arep nggo ngopo? Ra wis do cukup to. Senengane nek karo dhuwit kok do saru lho tak. Wis tak gawane sik. Arep nggo ngopo? Hah? Aku kebutuhanku akeh kok. Senengane. Ayo, lha kowe iki tak takoni arep ngopo ya do ora wangsulan ora. Ayo kene Bang. Nyidam sari kok sak yuta nyidam sari apa? Lah kula ya ora njaluk lho. Ayo wis ben. Saking ngapike Pak Ferry ngono kuwi. Ora apik mergo Pak Lah Ferry. ngapa? Mesake weruh kowe iki memelas. Heeh. Iya. Sinden kok lemu ning kok lemu gombong. Maksudnya? Coba tak kirimane dhuwit ngono, Mbak. Ya ora apa-apa, mbok do melas ro aku ben aku ya akeh dite. Ora kaya dalange pelitera mama. Aku nek minta uneke kaya ngono wis ora aku ikut babar blas. Ora tak anggap ming tak anggap anu anjing menggonggong. Iya. Sapa sing anjing? Istilah peribahasa lho, anjing menggonggong kafilah berlalu. Dadi nek nggunakake aku peliti ora apa-apa ning sing dadi nyatane. Iya. Lah nyatane pelitera. Heeh. Anu apa? Maksudnya wis akeh dana sosial kuwi wis akeh. Dadi wis ora sah. Sing niteni ora kowe kok, sing niteni Gusti sing akarya jagat. Nek mengko sing muni peliti ning Ngapa
Napa? Gusti paring dawuh Sena ki ora pelit. Wah, nek tetep aku percaya karo Gusti. Nameng kowe ngopo? Aku ki mergo muni pelit mergo ora tau tak keki kok dadine muni pelit. Coba kowe tak keki nyanyone. Pak Sena menika blebel lumo betah ngelih. Lah ya kan nyatane, aku ngomong nyatane lho. Wis ben mengke wae. Wis kek Ya. nembang. Sing ngendang Arka, wong aku ra iso joget. Nah iso kok ya kudu ngakoni ora. Joget kok meng kaya mentok mlaku. Ya mesa kaya mentok bane kaya patung. Sapa sing kaya patung? Lah mbah, Kaya ora ono ya kaya mentok mlaku anggere telung jangkah nelek telung jangkah. lah lumayan lho mentok iso megal-megal lho. Ameng mentok ora rupane rak ngisini-sini. Oh, dikandani bentange sini-sini. Ameng kon ora ngetok kowe ngetok terus. Nang nggih bawa mboten. Nganggo kok komplit sak yuta ya meng ujuk-ujuk ora. Ya nek wektune selak entek bareng. Wis wektune isih akeh wayangan isih tekan jam 4 kok wektune selantek. Ngenyang terus kowe. Ngenyang terus. Kenyang ya ora dadi-dadi no. Larangan. Duh wong bagus. Ngono kok sak yuta. Ngapa lho demah rento ya demi mil wae. Tukoke kasure mung 500. Kasur apa 500 sih? Ya? Kasur isi ban. Sofa. Sofa Ah iya. meng omah tikus 500 sih. Apa? Kangge semangat wiyaga Mas Sena transfer 1,5 juta. Ah ora nek dikeke ra sah gelem co ra sah ditabuhi. Ora gelem ya ora apa-apa. Lah meng ngomong tok sah. Ora nabuhi ra apa-apa nganggo tip ya jalan kok. Aja nganggo tip. Aja nganggo tip. Jalan internasional kok ngel. Mungsuhe ming Junedi. Wes gek dikeke. Ayo engko sikik. Lah, Ya ditandu sikik. Nek kira-kira Pak Ferry iki maringi genep 5 yuta didung kan iso rata. ditandu co, sabar ya. Oh ben wae. Iki aku nguji ketabane kanca-kanca. Kira-kira melu aku iki lahir batin apa ora? Oh, ukurane ngono. Ah iya nek ora lahir batin berarti memang arep dogem remeng. Gagulak dolamu. Kuwi jare ora lahir batin. Nek lahir batin iki pun diasta mawon Pak Benjang kabijaksananipun. Jenengan ya kurang sugih apa piye ta? Kok Nyanya ndak cerewet. Nah, mbok ngono ki lho, disekseni loro setengah lho. Narai penyakit. Ciro lupat. Cerewet rasa ngitung apa kowe? Tata uruh duit kowe ya. Ora nek kepunjulan barang lho. Ora, aku ya apal kok. Dijiku ki nek ngene-ngene iki langsung bener. Aku Kurang. Ayo karo nembang kowe kira. Oh ya. Asal ngurusi aku kok ya. Kaya ngene. Iki jumbo karo lakone sang guru sejati. Kene liwat sapa? Kae sapa kuwi? Apa nganggo nesu ngapa? Ora nesu, tegas iki ngene iki. Esuk Februari aku gawe kanca-kanca. Kanca apa? Ganti. Gawe kanca wiyaga esuk Februari. Aku arep golek kanca wiyaga sing tuwa-tuwa kae. Enom-enom iki malah ngrekoso ya, anggere umur 50 kali nabuh ming ana transferan ming lho. Transferan ki apa? Menek takoni karo penonton, "Pak, wonten transferan di transferan ki napa to, Mas?" Adong, cepet sugih aku. Wis lunas ta? Wis ta? Wis do gek dong guyu.
Oh, sing 44 durung ya, Pak? Apa? Sing 44 durung. 44 opo arep digum nang kene saru ya ning ben rekeningku wae nek Ya aku kanca-kanca. mengelingke. Kanca-kanca butuh tak anu. Kok nek kira-kira tak nggo tuku apa-apa tak duduhke. Lha hasile kanca-kanca. Nek kanca-kanca takon sing kawan dosa sekawan, Pak. Wis tak tukokke lemari ukir. Ayo do nyimpen sandangan ning lemariku. Ayo. Wong nandang as mara apa tak awakku dewe Kae pendopo sing sok nggo latihan kae, kerek rungono kamar mandine. nggih. Sing 44 sok nggo mbangun toilet. Toilet kok 44 ki toilet apa ya? Ayo sing mewah kok ya. Nek Engko nek do latihan kan do pipis ning kono. toilet sing ana TV-ne. Oh iya, ana kaca pengilone barang. Celek. Pokoke temboke segi 4 kae tak ana kaca kabeh. Dadi manggere bar godhok ngadeg terus Ngapa nek ngene iki? ambo. Nek dah tewa. Ngapa lho? Ora. Bayangke ngilo. Ora iki kancaku lho do cerewet bae ora. Besok kapan? Besok kapan katakan. Sik, iki aku kok curiga ya, Tin. Lah napa? Sing terakhir Ferry Suranto kangge semangat yoga transfer 1,5 juta. Iki tulisane wong wedok. Lah, Iki engko gek gaweane Prastiwi iki. lah apa bedane wedok Iki- karo lanang? Tulisannya apa, Gun? Tulisanmu? Oh ya wis, kok tulisanmu kok cah wedok. Kok gek kowe nek mbengi tetek. Iya, calanan kok nek nguyu ndodo. Malah walian ya. Cecer lan wong bagus Umpamakna umpamakna nahkoda tanpa tanpa parau sasat darat ing jalatri nyidam sarias. Ayo 1 juta lho iki, cengkoke kudu manut aku. Nyidam sarias mara. Ngono kuwi, pokoke ngono kuwi. nyidam sarias Salah. Nyidam sarias. Yo. nyidam sarias aku medun Heeh, medun. piye Pak? Heeh, ora ning dhuwur terus nang medun barang. Diwarai to Nyidam sarias
Kok nek ra tekan piye? Ora apa-apa. Nyidam sari. Ora iso. Ora langsung munggah to? Ora. Nyidam nyidam sari. Mara. Keploki linelek saya kerep. Ngeleki sapa? Ya, upama sliramu sekar. Monggo, ya. Upama sliramu sekar melati aku tumbang nyidam sari. Gelak.
Ora apa-apa aku memuni ala-ala kok. Nah, aku sing nyawer paling ming 75. Ya wis ora apa-apa, bejet-bejane dhewe-dhewe. Tur Mbak Tatin iki ya le merangkak dari bawah ya ora kurang-kurang. Nah iya le berjuang supaya mencapai level yang sekarang itu memang tidak susah. Iya. Mula ya wajib diacungi jempol. Ya aku ora ngacungi kepel barang kulino kono. Iya. Ya wis ngono ya Mak. Iya. Ya waktune ndak selak ngoyak iki ditunggu lelakone sak banjure no. Iya. Ayo mengko gara-gara iso dilanjutake ibu-ibu waranggana sing urung keparang sowan isih akeh. Iya. Diaturake nggon gara-gara. Ngono ya Mak. Saiki neruske crita dhisik. Sing jeneng wong mangan ki ya urung merahi 2 piring kok nek 3 piring 4 piring ndak malah kewowogen ora kepenak dirasake. Iya iya tak derekke. Ayo nggih.